Tawon. Eh. Mudua. Itu tintop tawon. Tintop itu. Tintop. Oke, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel aku, Sona Edo Channel. Terima kasih yang sudah dukung channel aku. Selamat siang teman-teman. Nah, hari ini aku bersama Mas Aldivo sama Ibu Atim lagi mau mengunduh pelem, teman-teman. Tok, Bu, tak unduh. Tuwek. Lemani. Iki lak, Mi. Ngene iki lho tuwek. Ngene iki. Ini Joko. Niki nenek oh. Apa ya pora? Ojo. Kuwi nopo wae. Ini ndu pelem. Ora malah tak gawe mangan. Engko rada awan, oke. Engko rada awane. Oh, kecil men jare. Apa? Kae lemak. Ngene. Luna. Luna iki sebenarnya kalau ada aku malu, tapi kalau enggak ada nyariin. Iya, nyari. Nah, aku tak pangan, no. Panen mangga ya. Ini kayaknya terutunya bisa untuk ngeser lambene wong sing julid deh. Kan lambene wong julid, aku enggak ngomongin tonggo lho sae lambene wong julid. Kok murai kabeh to, Du? Tuwek iki tuwek, Bu. Iki mesti empuk lho. Kuning lho. Kok ngengkel lho. Apa njur ngerti ta, Bu? Ya kuwi iki tenan juluwi. Dicuru yuru emang ana bu akeh kok medu lho lur engko gak tak ajak numpak mobil ora medun bene Mbak Tim gak usah dijak Mbak Tim nyari Mbak Tim bene ngomah dhewe ambek Wiwi Wiwi yar melu kok engko ndang iwak sing jupuki buan agane iki rasa menek oh ala iso dodo aneh iki mbok tak peneke kene lho ndang Ki lho, kok opo gendong ae? Wow, semutnya. Ternyata Duh, banyak semut, pelemnya gede-gede. Oke. Tuh. Aku tak nangkap kene sandiku kene lho. Duh, duh. Cepat, ada semua tak. Ndak, Lun, ayo cepatan jebono. Cepat jebono benjet, basah. Jebono, Lun. Kalau jebono, Lun. Kalau jebuan. Aja ngene roke makmus tuwek wingko ketok katok e wingko. Tu, manen gunai. Aja jeblok-jeblok ne. Benjut. Kula tu. Eh. Apa? Hah? Tawon. Eh. Mudua. Itu tintop tawon. Tintop itu. Tintop. Ini tawon nih, tawon apa wi? Tawon yang enggak sih kok. Oh, tawon yang gede-gede. Oh, tawon kemit ka lo. Lah kene tawon kemite kok. Ila ono sik tawon kemite. Sogrok tawone sik. Sogrok ono sik do. Ternyata ya do dikerek tawon. Tintop tawon. Karena dia suka juli dengan tetangga sehingga pemirsa, seorang pemuda diintip tawon lambinya karena sering julid dengan tetangga. Itu intip tawon. Ndi to? Delok. Apa wahan? Oh, diintip tawon iki to. Iki to. Pokoke tawon jas itu ora pas jas. Suka jas kuwi kemit. Kalau lu nuju lu. Delok tak nganu tak undone. Sementara berhenti dulu karena banyak tawon. Tapi polemnya gede-gede. Itu diintip tawon karena ngunduh mangga di pohon mangga ada tawon. Kelet mlado. Ki, ji. Ki loro. Telu mburi kene opo? Wis kuwi tok telu tok. Kene azab. Jangan kira main enak aku. Ora jenis nek dhisik. Darar kok, kira enak. Oke teman-teman, ini aku jadi si intip tawon. Ini lanjut lagi. Aku ngerah ganti. Ini Dodi. Adik, Randi. Sama ngene tawon iki lho. Ya disinggrek ae lho. Aja di penek. Bawa sintop. Nggih tangan, Dik. Tendek lho. Tapi sigar kok.
Itu ya. Iki karo. Iki lho tuh, Pak. Lah, kesinggol. Poh, gede. Wis iker kan. Mateng iki. Panganan-panganan mateng iki. Iki rak kok nang ngene to. Aduh, rak. Lantak no. Tugren ngene iki nek ndak ketek ngono lho. Lah. Ketek dura. Wah, tawen. Aus gah kanji ya, manak. Pak kok ngeblur. Masun, tak lapor apa Masun? Cuma tangkap. Tahu? Nanti Randy. Bawa sih gede loh. Bawa kuning, bawa lah udah dure loh. Bila bukan kuning lah, tani. Nah, bukan lori. Rai. Ra. Ini gede lah. Tuwek wi, tuwek wi. Adikmu lo natap adikmu minggu. Yo. Tadi aku di situ teman-teman di top tawon. Jadi aku lihat dulu tadi mencerbelok terus. Gimana tapi ker ketahuan terus ya? Oh, ora. Ustawane wis ilang kok wis kak. Wis ilang anune omahe. Lah iya sate wong pindah. Kawone sampeyan iki limo muncul. Pindah pisan. Ndang iki lho. Ndang. Wong kono jeneng. Oke, jadi teman-teman tadi aku ini panen filmnya ditunda karena banyak tawon. Aku tadi dientup teman-teman, terus ini dibukul langsung ngiris-ngiris bungnya yang kemarin dicari. Oh, mangok di iki ngomong kapan Bu? Emang enggak boleh. Oh. Tadi pagi mencari bung rebung lagi. Wow. Sehari-hari masak rebung. Hah? Rebung. Ibu masak apa, Bu? Mau masak apa? Masak apa? Masak lodeh. Campuran nih. Tahu. Tahu entah. Tahu mateng. Namanya tak deweknya tak useng karo wortel. Dia apa nih? Useng karo wortel. Sing pucuke ya. Tahu di sini kita tahu sih, kayak lumpia. Masuk, lezat loh. Tahu ini dia. Tuh kuno. Terus tuh sambel jeruk ni. Heh, ni lezat loh. Mana enak? Tapi yang kau sitai orang sitai oh. Enak aku itu, mana enak. Maksudnya lunak apa tu? Ia nak pedas, mungkin pedas. Heh, lezat loh. Kau di tutorial. Tahu nih dia boleh etek kanung khusus kue. Wah gini wortel irung bisa siap wortel. Oke teman-teman, ini jadi yang muda ini nanti dimasak sama wortel, terus dimasukkan ke irung tahu nih. Tahu pokoknya itu tahu sesok udah nih ben aku rasa enak sama secara sesok loh wortel irung tuku kok. Kapan-kapan ya besok ya kan besok empuh kapan maksudnya. Oke ya teman-teman, videoku hari ini panen apa? Mangga.
mangganya ditunda, jadi aku campur buat ini. Mencai rebung. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.